Xin ta về e so po ai yo ti tok ne ne Xin ta về e so po ai yo ti rasa ne Xin ta về e so po ai yo ti cho mo e Dikapak ke? Dirasa ke? Rainak sepo Nggih leres Setunggal Widawati dodo kepareng sumusul Widawati mijil saking laladan Surakarta hadine ngrat. Nun inggih ingkang winastan ana pitik sobo ing kebonan. Sinawang tasih cilik menika pun mboten enak pangan. Monggo paring asma cuplis sak ndulita. Mel. Mel. Ayo ditemoki. Cuplis wae sapa? Ayo ditemoki. Sopo ayo ditemoki Trihangga Widawati sinawang sinawung kadang-kadang silanada sampun kepareng kalau tepangaken mbok bilih silanada ka asuh penyanyipun Den Baguse Muhammad Oyot SH ingkang nyepeng origin sawangnya diantoro kepareng daya-daya narbuka lelagon ingkang jumbuh kalian swasana sinawung campur sari selanada wilujeng lenggah kanthi suka rena ing penggalih nun sembah nuwun nek ngadek arep nyanyi pentole digodhe-dhewe to cah rumangsa kutek apa-apa ladenan pentol kon ngeterke ayo Jih, rekalanggan hasil nengkuyong sound system gandem marem video syuting GMT Gerhana Matahari Total Jih, GMT ingin sampung kundang kaloko Jih, mewetan ing laladan karanganyar tentram monggo narbuko sinabung swanipun Trihangga Widawati Sulastri Cuplis Sinta nyotak cekli Jih, pentolan dewi-dewi monggo Mas Oyot Jih. Oh,
ati pepiling lelagon kanthi swanipun Triangga Widowati narbuka prakadang campur sari selanada saestu rikelenggahan regeng gayeng selanada kasineng koyong kadang kala kinase sound system gandem arem video syuting GMT saking Jamus kagunganipun Mas Topan gambare cetho malelo rego ra sepiro sapa sing ning bali GMT ning ati dadi lego nggih sawan ngabiyantara kepareng no niki wonten ing laladan geger ah jan ngargoyoso iki non sewu karanganyari nek gawe jeneng desa kuwi ning bangsa organ tubuh manusia siji geger aku dek ben main ning midangan kuwi ya organ tubuh manusia nggih iki ya malah tengklik nggih tengklik ya termasuk organ tubuh manusia sing duwekmu kuwi lho lah ya main ning tengklik ning duwekmu kuwi lho apa jenenge bener tengklik ya nggih mangga minyak spinning swasana sinambi hancur antuk titilaksana ing badhe samangkeh kepareng lumampah Widowati ing engko sepisan mijil saking laladan Sragen Asri Dayu Sri Sulastri ngarepan kene kok rumangsaku kok nun sewu Mbah Kakung men pirsa nggih. Ayo wong wis gedene sakmene masuk era pirsa. Ibu-ibu sing wonten mriku ugi kersane pirsa. Wah ning pomo kedodan tetep wis mlebu. Ayo wis ngerti. Aja gocekan cagak nek meteng. Nah, semlangku nek cagake sing meteng. Nggih, maneman. Ha iki wis meteng lho. Bocah awit kok dhuwur teko ngisor gak nek sing cilik ora. Awit kok memburi lagi sing jenenge geger. Gede to rombo iki. Nggih. Iki Mas. Ngisor geger. Napa Pak niki? Oh, bokong. Non. Lokal napa niki impor? Nggih. Nggih, impor. Aduh, nggih. Wong Ayu. Pripun, Kang? Ini swasana ben regeng gayeng. Regeng gayeng. Heeh, iki diaturke Wirama Sragenan wae Mas Soyot. Oh, Sragenan. Nah, Sragen. Mengko anjih. Diaturi langgam-langgam menawi sampun pahargyan ingkang sekeca. Ngaten nggih. Pesanipun gumyak sik. Pertama iki njaluk ibu-ibu. Nih ngatene biasane bapak-bapak pun sampun. Bu, nggih ngersakaken lagu nopo? Bu Haji menyerah mawon. Nggih, menika alhamdulillah Bu Tuti ngersakaken apa? Petuti. Napa rada teles sampun rek rada teles liyane mawon. Nggih. Oh manut, nggih, manut ibu-ibu, nggih. Monggo manut, Mas. Sragen, Mas. Diaturke jumbuh karyan swasana sing mesti ning campur sari ana tembang kangen ginarap Sragen. Nggih. Ah, dere. Monggo, adalah Pak De Citra, monggo narak lenggah. Bapak Citra. Wele iki Pak De Ku Citra kono, omahe. Wih, mlek Sawarna. Ya yane wis teko. Enggak, nggih, langsung lenggah mawon. Monggo Mas, tembang kangen genep kan Wirama Sragen. Sinawung Selanada, GMT video syuting. Oh! Hae. Lastri Rene. Aku penanang kene, Mas. Ngedangi dalan. Aku penanang kene. Geger sakmu nambane. Ah. Sing aja dhuwur. Tamune rawuh ngedangi dalan. Ngene. Arep barang kene penanang. Dadan. Wangi
rambutane krimis ra suwes banyu kang panas ati sanes wong sing tak tresnani teng kene kalake aku suweng jroning uripku yen ora ana sliramu Pining swasana setunggal lakon ginarap kanthi wirama sragenan kanthi sanipun nggih sanipun Dek Ayu Sri Sulastri Widiwati Mijil saking Laladan Sragen mugi hadatna sawetawis jampi ngantuk nggih
Alhamdulillah niki dulur kulanang lek Suwarno lagi wae lenggah. Alhamdulillah mengke nderek saka Parso nggih dhewe. Ha nggih. Nun sewu menika saking bapak-bapak wonten mriki ngersakaken lagu napa Pak? Kantun dawuh mawon. Alhamdulillah niko Mbah Mudin mbok lenggah ngajeng mriki. Ampun teng mriku. Nggih, kersanipun paham. Nggih. Dados endi lagunipun napa malih? Oh ya bar kangen. Bar kangen pengen nonton fotone yo diajeng Sinta HP-mu Cina lebokno tas ngisin-isinke yo hae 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 ya hae monggo sampe tawes sesekaran Pak kerso ya adem ayem. Amin. Selalu terbayang-bayang aduh-aduh sayang-sayang hatiku nandang kasmara. Droneng paten kontang mantik mongso malang yen besok rapi so nyandik sorangan sambutan aduh sayang aduh sang nanda kasmara alayu alayu SMA gagat latih
rino wengi mung tansah tak impi-impi Pak Lurah ini alhamdulillah insya Allah tahun ngajeng saged anu dados Pak Lurah nggih. Dados Pak Lurah amin. Panjenengan dados wakile. Nggih. Rakyat tasuk. Napa enten Mas wakil lurah? Wenek no. Carik rumah sakur. Oh, lha nggih ngendikan carik ngoten kok. Lah iya wi bawane. Alhamdulillah muga-muga tetep dadi lurah. Sinasa sameneika dados lurah ning randi wilayah mboten napa-napa. Sok ben duwe. Allah enten mengke wilayahe kok. Selalu terbayang-bayang. Aduh-aduh sayang aku kan panjang salam. Truning batin montang manting. Mongso melang yen besok ra bisa nyanding. Panjenengan ndoprok malih non sewu pepunden kula mbok bali pilih badhe ndek sekarang Pak. Nah mirsani Sinta nek non sewu mari ra ngantuk ketoke. Nggih ndek sekarang mengke. Matur nuwun kersake lagu napa? Oh oke. Alah rumah saku Mbah Citra wis sangu kok omah rok sing di mau. Yo klem amplop sing arep go jagong. Sik widang jagong kese nek lali kok. Anjir alhamdulillah ya yo wis lah kleru tenan iki sing arep go jagong iki yo rok. Cocok. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi dadi rezeki-rezeki ingkang kathah menika mugi-mugi kagem kula amin. Nggih, kula buka wek ngeten nggih. Setunggal kali tiga wek kangene Pak De Citra horok to. Jes kwandele. Ya ijek nek isine neh. Ya. Sing muga-muga engko ya bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga jero isine engko ya sing jenenge yatra jeneng. Wah. Matur nuwun. Pikantuk rezeki ing kathah. Matur nuwun. Nggo jumeneng. Tetep jumeneng kok. Ya. Kayak ngene kok ora mari ning mripat amba rok. Anjeh. Alah tenang mawon. Mengki nek jenengan kersa, nggih to kula bagi raketang sak crit. Ayo tanjeh. Lah, kok yar melu anu, kok yar njaluk kok. Alah anake tuku ijo iki nek ruang saku nyelo arek melu. Nggih, sembah nuwun. Pak MC sing ganteng dhewe sak Indonesia. Alah, jek. Wacanen ra percaya glo. Alah. Nek ra wong ngetono glo wacanen mripatmu ki ngetono. Ya to. Ya, nggih. Sing bagus dhewe sak Indonesia Raya. Kula paring asma panjenenganipun anggih Dik. Oh yes, paling asma Pak De Mitra, aku belanti sapi. Alhamdulillah, kalau gak ada pedet siji Pak. Yeah. Pedet siji terus bisa ngentut, pokoknya emang tumbas Pak. Yeah. Belanti sapi, yeah. Mereka Pak Karyo Parmin, saking ngilo-ilo. Nyuwun setunggaling lelagon, setunggal pepeling, loro roro jonggrang, telu tombo hati ya telung puluh limo telung lagu amin ayo sapone pengen sapone non sewu sinten saya pengen oleh iki kabel kurek cendak mentok ki aku kok ya jenenge iki randang iso ngider ke ya alhamdulillah Pak kulaturi nggih menika pepeling roro jonggrang tombo hati telu kudu ngadeg soal iki telu limo ah pepeling ngadek meneh enek sing jenenge Sulastri, enek jenenge Sinta, enek jenenge Cuplis. Ya. Ngadek. Mangga. Kene please. Sing niki Pak nggih. Pak Karyo Pai Parmin. Nika nggih, entuk milih jenengan. Nggih. Alhamdulillah, Pak Karyo Parmin kuwi to please. Bakulan sapi to. Sapine payu kuwi to. Kuwi dhuwite dipuk-pukke nggon sapine iki.
Men laris. Lah aku tidakane tak popoke ning kowe, laris, aduh, laris. Aduh mamaku. Eh, kowe. Kowe iki ngopo, Men? Men laris. Panas po. Weh. Laris, laris. Wegah. Aku pilih mepet wae. Eh, aja maneh, Man. Aduh. Jih, mangga pepeling diaturke. Kalat sing akan mengke tombo ati terus pepeling maso yo. Nggih, alhamdulillah. Pak Karyo Parmin menika nembe telung yoga, yogane cacahe sing 10. Nggih, pun dipikir piyambak. Atur nuwun nggih. Ajes. Cuplis salaman sik, please. Oh, nggih. Salaman sik, please. Kok mambu ora? Oh, lah ora. Iya. Pak Parmin salaman sik. Yo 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 yo. Mbak Kakung. Nggih. Dalem Mbah rumah sama Mas. Mas, Mas. Abang. Mas. Mengki tambah iki, Pak. Mas Parmin. Mambu ya, Mas. Seger. Mambu abang iki mau. Koncone dibagi, koncone dibagi. Niki, koncone sithik bagi sithik, nggih. Jess. Alah, alah. Lomo men. Jess, monggo. Tambah ati, pepeling, katur Mas Ayot. Yo. Jemeneng tambo ati iku kaping pisan Aku
Ratu tansah dijogo kanthi istiqomah lan sing tumanina porno yen berjamaah Pak Karyo Paimin nggih. Leres sembah nuwun Pak Karyo Paimin nggih. Juragane sapi sebab angge wonten ing Quran. Nek mboten klentu surat Arum menika ngendikaaken ikmal lidunyaka ka anaka taisu abadan. Nggih, antawasipun artosipun makaten sapa sing jeneng ngamal awake ning donya mengko bakale entuk kuncine swarga. Go, amin. Gampang tau kuncine swarga niku? Gambar melati, Pak Harto mesem niku kunci swarga. Aduh, nggih. Pun sing tak cara, Pak. Nah, nggih. Menon sewu mau krungu bar juragane sapi amdum duit langsung melu glorot rene. Nggih. Sembah nuwun, tasih setunggal lagon malih wonten Roro Jonggrang menika tasih panyunan juragane sapi, nggih. Monggo sowan Dyah Ayu Sulastri. Ya kene nggih jejer neh. Ana yo nang owe man en ayu tantan. Aduh, nggih. Angga, kelompok kesin kene entuk 1.200.000. Ya ta? Sumbang ke anak yatim. Ya. Terus pundi? Oh nggih. Ya yo, itu. Sak lagu nak ndang wis. Nah. Iki kok oh sesuk ya? Tak kira kondome dicikuk. Oh, ngaten. Monggo. Ya. Ini prakonal ya. Nyanyi to, Ren. Roro Jonggrang. Jejer karo Pak Pandyawara. Jajar kenapa? Nyanyi Reo kaning ku wengi ku ngapa lho ha acak Awes jumeneng, rakyat tak pisan jumeneng kok. Monggo jumeneng, jumeneng. Lagu jenengan kok. Roro Jonggrang kowe pancen ayo tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalaparang mula Jonggrang manuta sira pun boyong ora no sembojo perangi kanggo kuturanmu bela
Tobat-tobat kepancen wanita keparat ora ngerti mas karyo lanange jagat bolang kasih kuku peluk jajal pabutam marmoyo aku duwe asi sakti gede towo roro jonggrang manuta son pondo karwo iya Bandung aku terpakoyo jadi sabu sewangi kutu nanti iya jonggrang panyuwunmu tak turuti. Nek mung njaluk candi tak turuti sing jenenge jonggrang turuti. Aja meneh mung candi. Apa? Sliramu njaluk sapi tak turuti. Aku wis duwe dhewe. Tak tembungke Pak Karyo. Roro jonggrang pancen kowe ayo tenang ora tokal Pak Karyo nandang kasaran waspadakno prajuritmu kalabaran mula jonggrang manuta son pondo garwa tobat pancen wanita keparat ora ngerti mas karyo lanange jajal ratu saking Prabu Damarmaya Pak Karyo duwe aji sakti gede dawa roro jonggrang manut son pondo karwo iya Bandung aku terpepatoyo haluan mopo candi sebut sewangi kutu dati iya jonggrang panyuwun panyuwunmu tak turuti cahayu nek sriramu mung nyuwun sing jenenge Pak Karyo Parmin alah apa meneh mung candi sapi saya meneh ngomah ke cacahe piro sapine ra iso diitung kuwi weke sapa sembah nuwun tigang lalagon panjenengan saking menyanipun pepunden kula juragane sapi saking laladan ngilo-ilo nggih anggih penyanyipun Pak Karyo Paimin sampun kepareng anjing ngregengaken swasana lumantar panyunan lelagon ingkang jumbuh kalian swasana sinabung selana ada campur sari rikalengan hasil nengkuyung kadang kula kinasih GMT video syuting gambarnya sangat jelas harga bisa dipangkas sound system gandem marem murah meriah bayar kontan alhamdulillah dikredit yo purah rikalengan keparengo nyonge soko parisoko langung rumiyin widuwati ing tengah monggo Sinta kayak nyeluk neneng masaran kayak aku enggak Sinta sih aduh Jan non sewu tegese menika kuntine swarga menika Pak Mesem kalih Melati niku mboten sah dipikir ingin baken keparang ndherek saka Mayi Bagyo nyuwun lagu kewala saged kula aturaken mumpung wonten wedal mirunggan sih ibu-ibu pengajian saking Yasinan Ul Barokah halo sok tahu. Iki bu pengajian kono kuwi lho Al Barokah. Ngerti dhewe anggere malam jemah pon sing isi sapa? Sinten? Pak Ustaz. Pak Ustaz.
Jek, leres nggih, Bu, nggih. Nggih, Bu. Aduh-aduh. Tak kerubek kowe engko malah. Cahyane dijine rek kecinge ram. Nggih, mangga diaturke. Napa niki? Manut. Sasaku ya. Sasakmu saiki bebas. Aduh. Pak Haji, alhamdulillah sampun rawuh. Assalamualaikum. Nggih, aduh, Pak Haji. Ku et mau MC yang gambleh. Ayo. Lah golek MC bisu opo piye, Rek? Gambleh ra entuk. Apa iki, Mas? Manut, sing kowe kapal terus iso. Aku no, Pak. Blenjani iso. Aduh, ampun, Pak. Kula tertib lho, Pak. Mboten tau blenjani nek ra kepepet. Napa nate kencan diblenjani, Pak? Oh, wis. Oh, alah, Pak, Pak. Anu mawon. Casing apik. Alah, meneng. Gandeng ki rada anu to, Mas. Diparingi bocah gunung mawon. Oh, nggih. Ah. Sing laras ngelaras. Wong kula ki tertib kok, Pak, mboten blenjani kok. Bocah gunung ki nek sing dak. Bocah dalem. Dereng. Nek Mas Oyot saged, penyanyine sing bodoh, Pak. Penyanyine sing goblok. Terus terang, Pak. Nggih, nek Oyot saged. Pun blaka suta mawon terus terang mboten saged. Bodoh lunga-lunga, ngah-ngoh sisan. Nggih, monggo. Naon? Jaluk 6 wae, 6. Ayo 6 kok bocah gunung ki kok ngomong selindro ki iso. Oh, barang iso ya tinggarap. Mer mangsane padakan orjen-orjen rap kondang. Ayo mulem. Ojo. Heh? Ayo mulemmu. Ya. Coba. Jare jaluk 6. Ngono tok bathukmu ngi mati. Monggo, Mas. Nadyan aku bocah gunung. Nggih. Ki kan nang gunung. Sragen. Sragen. Tak tung brusrum, ayo keprok dhewe. Ngene langgam ndak ngantuk aku. Yeah.
Wes, nuwun. Kula nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kawilujengan katentreman awit sip wilasaning Gusti ingkang maha nasa. Mugi tansah ngayomi hamemayungi madyaning paragyan ing eri kelenggahan siang menika. Mugi konjo dumateng panjenengan para bini sepuh, sesepuh, para pangarsa lenggah wonten ing geger Ngargayasa. Kecamatan Ngargayasa, wewengkon Kabupaten Karanganyar, tentrem. Inggih tuhu pinundi pundi kula bekteni. Sagung tamu sinedahan kakung putri inggih mahambek utamaning budi liwat dharma winantu sagung pakurmatan datan kantun kadang-kadang pramuladi pramusugata bakti manunggal inggih tuhu kula tresnani miwah kula banggaaken prasto gati lampahing tata cara miwah upacara pahargyan wisudaning Sri Kapahagya Sarimbit siang kelenggahan Nedya Kapurwaken. Langkung rumiyin sumangga sesarengan manem Rama manungku puja ngluhuraken asma dalem Gusti ingkang Maha Suci karana katraing nugraha ingkang sampun kapatedhaken dumateng panjenengan sedaya lan kula. Mugi saestu ndayani madyaning paregyan siang kelenggahan purwa madya ngantos tundon purnaning gati niskala daten manggih rubit daning lampah. Sanggih tamu sinedahan dinten ingkang sampun piniji pinilih dening pepundhen kula panjenengan Bapa Darso Paiman Ibu Kasih ingkang pilenggah wonten ing geger Ngargayasa Karanganyar tentrem. Nenggih wonten ing ari Respati manis tawi kemis legi katiti mongso desto Suryo kaping 21 wulan Mei cinitro ing warso 2011 panjenengan Bapa Darso Paiman gotrah keluarga Nedya netepi jejering Sudarma Arsa Mahargya Suta Hambayang Karisiwi Atmaja Putri Kinasihipun ingkang asesilih Dyahayu Arara Suharni ingkang sembada widakta kajatu Krama Bagus Sunardi Atmaja Jalu panjenengan Bapa Ibu Sadiyem Suwirya almarhum ingkang pilenggah wonten ing tengklik Ngargayasa nunggil Kabupaten Tataran Kalih Karanganyar tentrem. Sasiru bagya temanten sarimbit usnya kepareng wini sudo adat ijab kobul nut pranataning negari sinartan satataning agami ingkang ngrinasuk. Awit saking keparengipun ingkang hamangku karso panjenengan Bapa Darso Paiman Ibu Kasih sinubagya temanten saribit badhe kawisuda adat ingkang tasih lumampah ngrembaka wonten ing geger Ngargayasa sedaya hanamung ibrat budayaning karaton Surakarta hadiningrat tinelaranipun ingkang sinuwun pakubuwana ingkang kaping 50 wonten ing siang kelenggan kula ingkang kapitedan matur hambuka wiwaraning suka wenganing wicara sinareten duwaraning kondo ngaturaken lampah lampahipun tata cara upacara paragyan ing siang kelenggahan makarya sarengan rias temanten mega kedasih wiking saking Karanguluh Desa Ngemulan Kecamatan Kerja Karanganyar prayogi daya-daya kula aturaken urut rencaning tata cara ingkang wus nyori nantem dening baraya ageng panjenengan Bapa Darso Paiman.
tinarbuka wiwaraning sasana langen suka jroning pangesti tansah asesanti murih pinanggih kamulyaning bebrayan. Marasuti ing are budaya karana luhuring budaya dadios apa tolap prayatak mrabapa wit saking keparingipun ingkang kemanggo karsa panjenengan bapa darasa paimen ibu kasih pilenggah wonten ing geger ngargoyoso karangannya tentrem. Genyo kebareng ajeng lumat ditata carapata parigyan siang kelenggahan. Prayogi kula wasaken nurut ronsoning tata carapacara ingkang wusnya rinantem karajikan pi tarik-tarik. Pinaraya pambukaning warana nggih pamboyong ing sekaring parigyan temanten putri Dyahayu Roro Suharni. Kakan dimijil saking jroning tepas wangi bali asri sasana mayang ngarup pamaradi putri pangaris lampah nggih tenjenengan ibu mitra sariem datanan gandhek patah sakembaran nggih Nimas Ayu Novita Iyanti miwah nak Mas Ayu Naila Silviana kak ombyongan bare agung trah panjenengan bapa darasa paimen tut runtat jambangi tindaipun sinubagya temanten putri Dyahayu Roro Suharni rumonten lumadhi tata cara ingkang kanggo kalih bidaling caraka cundhaka pamenripun sinubagya temanten kakung Bagus Sunardi kakani saking Wispa palreman kakan dimanding sasana paregyan pangarsane lampah nenggih ibu mitra sariyep ingkang kepareng angasta songsong agung nenggih bapa Sutaryo pangemban puspita dimanca warna sakembaran ibu Mulyani miwah ibu Suharni ambo pilih wujo kepareng prapteng wamersak ngaji Wisma paregyan sigra sumene saking sawetawis daya-daya kalaju tanggap ora rumentahing pangandika pasrah miwah panampinipun sinubagya temanten kakung Bagus Sunardi pasrah kasuwun kinarya pangarsaning lampah niki tetuwangganing pandherek pangombyong temanten jalu ingkang winantos sagung pakurmatan Bapa Suwarno doyo doyo hangaturi waloyan panjenengan Bapa Asep Mulyadi jinajaran Bapa Mitra Karman miwah Bapa Hadi Suwarno purno lung tinampen srubagya temanten kagung kalaju panggipun srubagya temanten sarimbit kapanggihaken dening Eyang Darma Pardi kalajuk kadang-kadang pramulat di pramusugoto nenggih
bakti manunggal ingkang kasepuan Kang Mas Gito nderek tangkepasto ngaturaken tondo tresno ngaturaken salam kabagyan mring sinubagya temanten sarimbit purna kalaju lumadhi tata cara tetimbangan kacar kucur kembul bojono indrita kalaju sungkem mangen jali sinubagya temanten sarimbit sumedya ngeres padhang ingkang rama mewahipun siwun donga pangestu murih rahayu selami-lami ngeniro mangun brai anak gun lumadhi tata cara ingkang angka pitu inggih atur pambagyarja Iwono saking Kang Mangku Gati panjenengan bapa darsa paiman ibu kasih siang kelenggan nyuwun gungan panjenengan ingkang winantu sagung pakurmaten pangemban pusaraning adil wonten ing Ngargayasa Kecamatan Ngargayasa nggih winantu sagung pakurmaten panjenengan bapa Prihadi Utama jinajaran panjenengan bapa Paroto Wardi miwah bapa Pakmo Sunardi purna prembagi wilujeng ngembalan kalaju poto pakurmatan miwah poto pangeston saya saking keluarga temanten kakung punapa dene saking keluarga temanten putri sangga tamu sedan kakung putri ingkang mahambek luhuring putri semanten semekatan rutmun jeneng toto suro upacara paregian siang kelenggahan bilih sepen pambengan datan wonten ewah-ewahan nyerantos lumadhi tata cara ingkang angka setunggal nuwun sumangga kula dherekaken lelenggan kanthi merdika ing penggalih sinambi mirsani sami midhangetaken atur lipur saking kadang-kadang campur sari selanada sinangyong GMT video syuting ugi mega kedasih audio sound system wasana wilujeng siang wilujeng mangestu ngro paring donga pangestu wasana nuwun nuwun semangga nuwun. Sang saya
Pedaran para bini sepuh, sesepuh sanggih pamusnya dan katus dini. Wes prapting wahyani mongso kolo pergian siang kelenggan tiyo kapur waken nenggi. Pamboyonging sekaring pergian temanten putri tiahayu ororo suharni. Kakan dimijil saking jeruning tepas wangi bali asri sasono mayang ngarum. Kakandi ibu pangrenggo pangati busono pangarsaning lampah nengi ibu mitro sariem song song agung panjenengan bopo Sutaryo gandek patah sakembaran nengi nak mas ayu Novita Yanti miwah anak ayu Naila Silviana hamba pilih sampun keparang sama tokati romakang ing damel daya daya keparang hangen tasikaryo samapa ingreh samudayanipun jengkaripun sirup bagya temanten putri ngambar ambar arum gandanya ngebegi jroning batu loyo kadya sekar kang mawarno-warno candrani Leng-leng driyo mengu, mengu Suhurut dhoto bitono Suhurut dine dadirup suasono tentrem dhoto panggayuh bitono luhur saya tidak dia suasana tentrem kalamun tansah angudi dateng luhuring kagunan hanyar koro hanyar ngimong sokolop ginukaning kondro iwono kang sinut dirahayu kang tinemu basuki kang tansah den esti merwanil kasing sut dia pamboyong yang sekaring pargan teman den putri dia hayu Roro Suharni kakan di saking wismu palorman kakan di manjing sasuna pargan dalem penjenengan popok darso paiman pilga wontering geger ngargoyoso kecamatan ngargoyoso bangun kabupaten karanganya tentram tu dusun geger ketinggal dusun ingkang indah Edi Penny Amraati taru turi turu sing marga ketinggal ngrembuyung rone mangklung dadya payung satemah bisa hangayomi uruting delanggung